Mergi nek nganti kula wani karo sampean. Sampean niku arep pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampean ngepek kewan, ora ngepek menungso. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih, nggih. Mboten. Kaya sampean niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ping serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampean minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya. Kula pun cicit traksi nyanyadong ta man. Pripun kabare wonten Bapak? Kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong. Ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni yo. Papa pari damel menapa man kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karo mama papa. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Menika kanthi dene sowanipun Ponokawan Petruk. Ingkang sowan wonten negari Ngastina. Lha iki kok malah ngane-anehi. Kakang Durna. Pripun Dewate? Petruk kaliyan Bagong sowan wonten negari Ngastina. Oh, dasare wong ora duwe. Dasare wong sekeng, wong mlarat. Saura-urane nuwun sewu nggih Petruk sowan menika mboten badhe geseh tertentu namung nyuwun paring-paring. Lajeng kaparingana Petruk kowe butuh apa? Mangke menawi Petruk lajeng matur tumriki kaparingana. Dana Prabaya butuhmu pira? Yen kowe butuh sumbangan, sumbanganmu kowe njaluk apa? Terus diwenehi, terus kon lunga. Mboten pantes menawi ngatasipun menika Datulaya papanipun para her-her, papanipun para luhur, papanipun para pinulya kok ming dienggo drajikan kere-kere kados ngaten menika. Piye, Gong? Santai. Rasa kesusu. Apa awake dhewe iki wis wangun dadi wong ngemis lho. Ketoke wangun. Dengkulmu ya ora. Ha iki sowan kok tiba-tiba Begawan Durna kok ngendikane kaya ngono. Durna iki suarane atos, Tru. Rasa tok gagas, wis santai wae. Wis gak matur apa perlune. Petru, wonten dawuh sinuwun. Padhararja sak praptamu. Tansah pinanganing kawidadan ring sambikala bekti kula kunjuk sinuwun. Ndak tumpuk pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jiman paripin dayana ning kasantosan. Petruk padha slamet sak praptamu. Rekana pati senggone wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk. Tak tampa pangestuku tampanono. Ponokawan Bagong Padhararja sak praptamu. Berkahipun sinuwun Prabu Duryudana wilujeng sowan kula. Bekti kula kunjuk sinuwun. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Bagong padha slamet sak praptamu. Pangestripun Rekyana Patih Senggone wilujeng bekti kula kunjuk Rekyana Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Oh, Petruk kantong bolong padha slamet sak praptamu. Slamet ora peduli apa kowe. Lho. Kok wangsulamu kaya ngono? Apa kowe ora nyawang to Begawan Durna kuwi suwijining brahmananing Narendra. Aku kuwi piyayi kowe dibagekke kok. Ucapmu sak penake dhewe. Napa pun pantes nek wong kaya kula niku sowan ratu kok ming anane ming ngemis. Kula tak takon karo sampeyan. Apa Petruk iku ndang nang sowan piyayi luhur, apa kondang Petruk ki nek sowan wong duwe ming arep jejaluk? Apa kondange kaya ngono? Mestine kaya ngono kuwi, wong ora duwe ki nek sowan karo wong duwe mesti ming arep jejaluk. Ning Petruk ora kaya ngono kuwi. Alah, ora usah dadak silak karo atimu. Nek pancen arep jaluk-jaluk kok. Nuwun sewu, Mbah. Sampeyan niku senengane ngendhak karo gunaning jalma, senengane sampeyan niku ngidak karo sak pepadane. Kula ora seneng nek carane kaya ngono kuwi. Mula nek sampeyan mbagekke kula nuwun sewu nek kula ora wangsulan mergo sowan kula Petruk niku apik-apik kok teng mriki ming mangsuwarani elek dadi atine Petruk mangkel karo sampeyan. Lho, nek mangkel arep ngapa kowe? Kowe nek mangkel arep ngapa? Ngono pendhita aplotroke kathoke tenan lho. Truk, sing sabar. Aku ora ngomong to. Biasane sing ora sabar iki aku ning aku saiki sabar. Oh, kok iso sabar? Mangan ayam goreng.
Oh iya. Aku saiki wis iso sabar. Ditampa pangestunipun Membantuna wilujeng bekti kula kunjuk. Tak tampa pangestunipun Tamanana. Nggih. Rada mangkel sajake. Bagong Pandhara Arja. Pangestunipun Begawan Durna Sang Maha Pandhita wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Oh iya tak tampa. Pangestunipun Tamanana. Lah kaya ngene iki lho. Wong ora tau segetan aten, ora tau neson. Selagine kowe iki luwih tuwa tinimbang Bagong, kok kowe iki gampang murup atimu. Bagong iki malah saiki sabar. Bagong iki malah saiki atine ketok nek gedhe. Ditimbali kaya ngono ya wangsulane apik. Terus, ora nesu. Ora, wis tak sabarke kok, Gong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjuk Penemban. Ah iya tak tampa. Pangestunipun Tamanana ya Bagong. Nggih. Mergi nang nganti kula wani karo sampeyan. Sampeyan niku arepa pendhita balane kewan-kewan. Hus. Kok balane kewan-kewan? Nyatane sampeyan ngepek kewan, ora ngepek menungsa. Loh, iki ketoke alus ning saya atos iki. Oh, ketoke kepenak suarane ning saya ora kepenak. Bagong aja ngrembu perkara kaya ngono. Sing apik ya Bagong, sing sabar, sing ikhlas. Nggih. Punukan Petro, wonten dawuh sinuwun. Sawise satata, nggih. Ana wigati apa mula kangge matur marang panjenengan ingsun. Sepisan ngaturaken sembah pangabekti, ndungkap angka kalih. Sowan kula menika dipun utus pepunden kula inggih menika Ndara Abimanyu. Abimanyu anakku, nggih. Ya kene Abimanyu utusan nglawan sira Punukan Petro. Mugi andadosna ing kawuningan Ndara Abimanyu menika pendak dinten muwun. Krana kacariyos sampun wonten 3 jandra ingkang kelengganingga dinten sak mangke menika pepunden kula Pandhawa 5 cacahe menika nilar negari Ngamarta mbotenipun mangertosi wonten pundi papan lenggahipun. Lah niki andadosaken sungkawaning kalih para putra klebet Ndara Abimanyu. Monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Ora ana baban ingkang menga, andha ingkang sumendhe, banon kang tinumpuk mboten wonten. Malah sampun mboten kirang-kirang Ndara Abimanyu menika nyuwun priksa yanging sabdawarga ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata miyang para nimpuna supados nambah utawa madosi wonten pundi lenggahipun para Pandhawa. Nanging gagar wigar tenantuk karya. Tumuli nalika semanten petang-petangan kali kula diitung-itung sapa pendhita sing urung disuwuni prisa. Lah kok mak geragap Ndara Abimanyu paring dawuh Petra kowe sowan ning Sukalima. Gandeng Kanjeng Rama Kanjeng Wanjadipati kuwi duwe guru sing banget dibekteni. Mula nyuwun prisa karo Eyang Penemban Durna Pandhawa nilar praja kuwi lenggahe nang endi. Nek paninisa nuduhake matur nuwun, nek ora wis mangsa Baranga Petruk klepat kula nilar Tanjung Anom nganti kalih Bagong sowan teng negara Ngastina. Dados wigatosipun kula menika mboten gadhahi wigatos kaliyan Sinuwun Prabu Duryudana. Nanging nuwun sewu, kula sowan mriki menika betah Begawan Durna. Mergi kala wau kula jujuk wonten ing Sukalima menika suwung. Mboten wonten tiyang babar blas. Lawange gembokan tumunten wonten cantrik sing matur kalih kula nek Begawan Durna sowan teng Ngastina wis kula jujuk sowan mriki. Nuwun pangapunten nggih sinuwun sowan kula wonten sanipun Sin Prabu Duryudana menika mboten betah kaliyan panjenengan ning kula badhe nyuwun ngampil Begawan Durna mboten ketang namung sekedhap kemawon. Badhe kula suwuni prisa wonten pundi lenggahipun para Pandhawa dinten sak mangke menika. Nek Begawan Durna saged ngaturaken kula akoni nek pendhita pancen kondang monyor-monyor pendhita kalukengrat wasis wasiteng ngesi. Ning nek Begawan Durna ora iso ngaturaken wonten pundi lenggahipun para Pandhawa pun sarembug kalih Bagong wiwit dinten menika Durna kudu minggat saka Ngastina. Pun ngoten mawon matur kula menawi wonten lepatipun nyuwun pangapunten sewu lepat nyuwun pangaksama. Oh Durna, wonten dawuh Ger. Petruk matur kados mekaten. Bapak Durna sampun tanggap kula semanggaken, kula caosipun Bawasesa. Petruk, pripun, Mbah? Kowe butuh karo aku to Panakawan? Nggih. Bakal takon apa? Mbok penak jagongan iku adu arep
Ora kok ungkur-ungkuran ndak ora kepenak li dirasake. Oh iya, aku tak maju. Nuwun sewu kemarengaken kula majeng nggih. Kula semanggaken Bawa Durna. Durna ina panalingane rala majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng merang Bratayuda. Ing Petro, pripun, Mbah? Kowe butuh takon karo aku? Nggih. Takon apa? Kacarios Pandhawa menika sampun 3 candra nilar negari Ngamarta. Dadosaken susah penggalipun Ndara Abimanyu, kula nyuwun dawuh. Menawi penemban Durna menika pandhita ingkang pinter saestu lan nerta sadurunge winarah kula ajeng dhuwur mriksa. Pandhawa menika lenggahi teng pundi saniki tasih sugeng napa sampun boten wonten Bapa penemban Durna utawa Yang penemban Durna kula aturi paring dawuh simbah pendhita kula aturi paring dawuh Pandhawa saniki teng pundi nek pun kecetha keterangane ajeng kula jujuk papan lenggahi para Pandhawa ajeng kula jak bali teng negara Ngamarta kula kanthi kondur wonten negari Ngamarta gandhok plekundhuk swalu gembol sumarante hawala Petro pripun wis pirang-pirang dina iki tak arep-arep kok ora ana wong takon tentang Pandhawa. Lah kok dadi kowe tekono ing kene? Kowe takon Pandhawa lungane menyang endi? Kepasang Yogya katujuh ing Nginu. Aku nek kowe takon karo Begawan Durna, kuwi wis pas, kuwi wis mathok, kuwi wis dadi niatku bakal nuduhake menyang endi dununge para Pandhawa. Alhamdulillah, Gong. Begawan Durna ngerti. Pandhawa lenggahane endi? Wis gak ditakoni ae gak dijuk. Pandhawa gejak kondur terus. Nek kira-kira Begawan Durna ngapusi, ora usah melu-melu wak pacule sirahe engko. Konjuruk tegel pacule semen. Lah piye nek pendhita apus-apus arep ngopo? Urip ya mung ngapusi kono kene. Allah modar malah wis ora kokean omongan. Sabar ya Bagong, sabar. Pacule urung ana. Ha mengko aku nggawa. Aku dadi sakepenamu kowe. Teng pundi? Petro, Nun. Kok sik aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa nek aku ora ngerti kok kowe arep nundung karo Begawan Durna? Durna kon minggat saka negara Ngastina kuwi dasarmu apa? Kowe iki mung gedibal. Kowe iki mung ponokawan kok nglungake Brahmana kaya aku. Dhuwur derajatku nang negara Ngastina. Dhuwur derajate sampeyan nang negara Ngastina ning sampeyan ora duwe hak kewajiban tumrap negara Ngastina. Lho, kok iso kaya kandha kaya mangkono? Lah nggih. Dasarmu apa? Dasar kula melu duweni negara Ngastina. Sina Prabu Duryudana menika mung ratu wakil. Niku ora duwe hak tumrap negara Ngastina. Sing duwe hak tumrap negara Ngastina menika para Pandhawa. Monggo Pandhawa niku momongan kula. Tur upama ditelusur babakan sejarah. Petruk niku ngewangi udak-udak. Petruk niku ngewangi gotong semen mikul wedi jaman bangun negara Ngastina. Mula nek kula niku nundung sapa wae teng saking negara Ngastina sing ora duwe hak tumrap kewajiban negara Ngastina kula sah ento. Ngoten. Kaya sampeyan niku nek Ngastina dilenggahi pendhita sing ora ana nyatane sing putih ming serban karo ketune ning atine kuning jerone ndok bosok kula ora trima. Lho wong sampeyan minggat sing mriki. Ha to, Gong? Cocok. Ora minggat yo gajuli ya, Tru. Sabar, Gong. Aku sabar kok, Tru. Ya. Ora usah gampang nesu ora. Maton to dasar kula. Dadi arep sapriki niku sing dadi lenggah dampar Prabu Duryudana ning Petruk duwe wenang tumrap negara Ngastina. Kula sing bangun Datulaya, kula sing ngewangi udak-udak, kula sing wangi gotong bata, kula sing ngewangi makani para pekerja-pekerjane kula niku ya duwe andil tumrap negara Ngastina. Dadi aja dimengke. Sing duweni Ngastina niku mung para-para pengarep-pengarep boten. Pengarep niku duwe pikiran ning sik temandang ora ana apa arep dicor nganggo pikiran. Pikir, Mbah. Padahal semanten ugi sing mikir ora ana nek ana sing tukang nyambut gawe ya ora mlaku. Mula loro-loro niki dadi siji. Aja diya diniya nek ora ana aku, ora bakal dadi kaya ngene. Sakniki tembung kaya ngono disingkirke. Niku tembung sing mikulahake awake dhewe, tembung sing gumendhung mergo awake dhewe. Aja ana aku. Niku pun mboten jalan, sak menika pun mboten jalan.
Sawniki menungso niku kedunungan pikiran, kedunungan ati, kedunungan rasa. Nek gelem gumregah, ngumrembihake tangan, jangkake suku, pikire gelem diolah. Niku napa-napa bakal kelakon. Mung kari gelem apa ora, tembunge keset apa ora. Nek keset ya dadi wong rekoso, nek ora mesti entuk dalan rejeki. Niku tumrap kula ngoten. Diar Petro iso dadi moden ya, Tru. Nek mejang gleling ya Petro ki. Tur kenyataan kuwi ora mung omongan tok. Dadi nek sampeyan ora iso ngandhake ndoro-ndoro kula Pandhawa, oh tenan, kula ora mung ngomong goro. Kula ken lunga sing mriki. Kula ken ngangkati sandangan sampeyan lemari-lemari kula ken ngangkati tumpake gerobak terus minggat nduh teng pundi sampeyan papan pernai. Nek aku lunga mesti digoleki para Pandhawa, kula sing matur. Nek Durna wis lunga, kowe mesti didukani karo para Pandhawa. Nuwun sewu, Pandhawa ki arep juragan kula, kali kula wedi. Kali kula ngitung. Mergo apa? Pandhawa ki niteni karo kabecikane wong liya. Ngoten. Pandhawa ki niteni karo dharma bektine batur-batur kaya kula niki. Pandhawa niku ora tau lali karo dharma bektine kaya kula. Mula arep kula niku ora sowan mbok suwene 7 taun. Nek kula tiba-tiba sowan ten negara Ngamarta, dirangkul karo para Pandhawa. Petruk tanpa kowe aku ora iso kaya ngene. Petruk tanpa kowe Pandhawa ora kaya ngene kahanane. Niku lho apik-apike bebudene para Pandhawa. Mongko wong kaya ngoten niku angel, golek-golekane angel. Ngoten. Dadi kula suwun sampeyan niku nek umpama dadi piyayi ya ngelinga karo labuhane para kawula-kawula, ngelinga karo labuhane karo wong-wong cilik. Nggih, aja sak kepenake dhewe. Ngoten. Petro, nun. Barang kowe kandha kaya mengkono aku pengen jujur karo kowe. Jujur napa? Blaku tang terus terang aku ora ngerti Pandhawa nendi. Lah kok wae muni ngerti? Aku mau kepengin nutup-nutupi. Neng barang kowe ngandhake kaya ngono kok terus luwe becik aku jujur karo kowe ning nuwun sewu nek kowe ngelungake aku ora gelem. Lah nek ngoten kula peksa. Lah nek kowe maksa karo aku tegese kowe ngejak sulaya karo Bagawan Durna. Kula sulaya karo sapa-sapa ora wedi waton kula menika bener. Ngoten. Nek pancen sampeyan ngejak sulaya karo Petruk sampeyan ora gelem lunga saka negara Ngastina mergo iso ngandikake Pandhawa lungane nendi? Lah nuwun sewu teng pundi papane wong netrek Katidayan. Lho lan karo Bagawan Durna sing kula wedeni apa mau metu jaba Petruk kowe metu jaba dhisik sakpurnaning masyarakat aku meneh keterangan karo kowe janji goro ditenono ana pendhita tak ileng-ileng pripun kabare enten pawartos napa ngawi sangganing para sata Kurawa manwerti Paman Sengkunar metu nglatar numpak dukar kula Dursasana nungsung kabar lho. Man Sengkuni numpak mitmini. Kula Dursasana nungsung pawarti werta Man Sengkuna numpak kereta kula Dursasana nungsung pawarta. Man Sengkuna sedase atos kula nungsung pawarta lho. Pamanadyan putra pun Kartomarma cemadung dawuh. Paman putra pun Swatama cemadung dawuh. Lah Bat. Bapak Dalya cekul radan ke putra pun Durmagati cemadung dawuh, Bat. Kepripun kabali? Wonten pawastos napa kula cemadung dawuh, Man? Kula pun cicit raksi nyanyadong dawuh, Man. Pripun kabare wonten Papa Pari damel menapa, Man? Kuku kula ngangolongaken jangga nilingaken karo mama papa Mas Tuti dawuh timbalanipun Paman Harya Sengkuni Dursasana lho Kartomarma Asatama Surtayu Citraksa Citraksi Durmagati Durgempa Dursasena kabeh wae para sata Kurawa lho iki ngene ya Le rembugan jroning masewakan ora lho kejaba mung kepengin gawe srana patine para Pandhawa. Nanging durung rampung gone padha rembugan babak angalyani jujul lan usuli. Sowane Petruk kantong bolong ngandhakake ento Pandhawa ninggal praja Ngamarta. Monggo wis sawetara wektu Udakara wis sak 3 candra. Rekake takon kalan Penemban Durna nanging malah dawi gegeran. Mula kang sangka kuwi Dursasana kabeh Kurawa diketapake budal lumarap golek menyang didununge Petruk lan Bagong ketemu bondo tangane kerincung sikile leboke pakun jaran gedhe-gedhene dipateni ya Surtayu ya
Enten apa Gus sing kula entosi Dede Kurawa. Sing kula tenteni sanes Parasata Kurawa ning Begawan Durna sing kula suwune priksa teng pundi lenggahing pundhen kula Pandhawa ingkang sampun sawetawis wekdal nilar praja Ngamarta. Petro nun Blokasuta wae Begawan Durna bapa Penemban Durna ora priksa menyang lenggahing para Pandhawa. Mulih kowe takon karo bapa Penemban Durna, aku sing bakal meni wangsulan karo kowe. Lajenganipun sinuwun utawa Penemban Durna pun tetela wis cetha nek ora ngerti. Ya pancen ora prisa. Lah nek ngoten gampang mawon nek pancen ora ngerti ya Penemban Durna lunga saka negara Ngastina. Lah terus sampeyan rawuh mriki wigatosipun aku didhawuhi dening Paman Sengkuni kene nyekel karo kowe. Nyekel napane? Lho, awakmu kersane tak bondo tak krincung sing tak leboke pakunjaran. Gede kok tak pateni Petruk. Ora ngerti sangkan marane lah kok malah Petruk tekan negara Ngastina kok kaya arep dikrenah patine. Mula ora usah dadak kowe bangga, ora usah dadak kowe selak. Ulungna tanganmu, tak bondo, tak krincung sing bagi pakunjaran. Mas, nek pancen sampeyan arep mateni karo Petruk monggo. Ning carane sapi mang jagal sik. Nek wis kula ambruk ora duwe daya, mang pateni kula manut wani karo Surtayu. Sing tak wedeni awam. Kowe biyen tekan saniki kula mboten wedi karo sampeyan. Pecah diadamu sirna Margolayu. Mang maju mriki jajal-jajalan karo Petruk. Minggir kok. Ya. Jajalan Petruk ngobrak-abrik Parasata Kurawa iki malah sing ketok Bagong. Iki Petruk ngejak aku, Mas. Nah aku ora tumandang karya, nah aku ora nyambut gawe dikira aku ora ngewahi karo Petruk. Lho, wani karo Kartomarma. Aja kok mung Kartomarma. Karto ndelosor aku kan. Wih, iki merganing patimu sirna dening aku. Ayo, panggau tak ayoni. Kene marganing patimu Singalena Prabing Lalis. Lakon dadi penjangkamu. Iki merganing iki lare wiwit sok kapan. Kok mung ngono-ngono wae. Mati dening aku. Nggo gaceng sirahmu wae mo karo Marma. Ora kontal. Sirah pada kebal rene. Wah!
Mboten kinten Paduka Prabu lenggah wonten ing mriki. Rama Kyai Jodiwati Abimanyu ya. Abimanyu anakku nggih Abimanyu. Ngantos bingung para kawula. Dinten sak mangke kula dherekaken kundur wonten negari Ngamarta. Iya nggih cah bagus. Apan wis paripurna gegayuhane wong tuamu nggone gayuh kanugrahan. Lah ra tenan to. Pendak-pendak tindak mesti gayuh kanugrahan. Lah iya, apa ya Tru Wahyune Tru ambuh. Apa gong wahyune? Jumbo karo tulisan ana ning baliho. Aran Wayu Pura Kencana kowe lah. Lah ya apik iki. Nderek mangayu bagya Ndara, nderek mangayu bagya, nderek mangayu bagya. Muga-muga Pura Kencana ndayanana marang negara Ngamarta. Tansah dadi negara ingkang dadi punjer-punjering negara. Sarta kebaking katentreman, kebaking karukunan, manunggal tetunggalan nyawiji padha njunjung marang derajating praja Ngamarta. Kakang Semar. Kula kaget. Iki kaya sawaning Panakawan Petruk. Nun inggih sinuwun. Kula ngabdipun Panakawan pun Petruk kanthong bolong. Iya Petruk padha rarja sak prapnamu pinayunganing kawidadan niring sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumung keping pangabdipun ing abdipun Panakawan kunjuk ngersa paduka Sang Nata. Iya Petruk ndak tampa pangestu kutampanana Panakawan kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Panakawan Petruk padha rarja sak prapnamu. Sinuwun Ndarawati wilujeng Ndara bekti kula katur nggih Den. Iya Petruk tak tampa pangestuku tampanana kula pundi nggo jimat paribe dayanana ing kasantosan. Petruk kowe padha rarja sak praptamu. Lho. Prembanduna rawuh mriki. Oh iya sawetara Petruk. Oh nggih. Wilujeng Mbah bekti kula katur nggih Premban. Tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Lho nggih sanget anggen kawindadosaken jimat. Petruk kandhung bolong padha rarja sak praptamu. Wah komplit men to iki. Sinuwun Baladewa. Ya. Bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Ya, Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat. Petruk padha rarja sapraptamu. Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk nggih Den. Ya, Petruk tak tampa. Panakawan Petruk. Sawise satata nggonmu ngadhep asu ingkang dadi napas, asat ingkang dadi riwi ana wigati apa? Maragake matur marang panjenenganing ingsun. Panakawan Petruk ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekul bilung teling ron kelapa apurenta amba bilih wonten lepat kula nggih kula munjahaken ngersa paduka Sang Nata. Nyuwun pangapunten menawi kiranging tata krami kiranging unggah-ungguh jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Iya Panakawan. Mun nggih. Ingkang salajengipun nyuwun pangapunten sinuwun. Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Inggih menika semban kula bendara kula ing Madukara Ndara Janaka. Kawuningono bilih pajar wulan ngajeng menika Ndara Janaka menika badhe gadah damel mantu. Ingkang dipun mantuaken utawi ingkang dipun palakramaken inggih menika atmajanipun Ndara Janaka kaliyan Dewi Larasati. Inggih menika pun Ndara Brantalaras pikantuk putri saking negari Ngawangga atmajanipun Prabu Karna Basusena wewangi Dewi Karnawati. Rembug wis dadi, kencan wis dadi, kantun tumapak ing panggihing pinanganten wekdal sampun dipun tentokaken dadak kok enten awala saking negari Ngawangga. Ingkang surasaning nawala pinanganten putri njaluk pepanggil reruba. Inggih menika temanten kakung kedah saged ngaturaken inggih menika wujudipun kuku Pancanaka kinarya maesi pinanganten putri. Lah monggo sing duwe kuku Pancanaka menika ming Ndara Werkudara. Ndara Janaka tumuli utusan kaliyan kula Petruk. Kowe tak kongkon ning negara Ngamarta suwana Kanjeng Koko Prabu matura yen to aku kepengin utawa ngrawuhake Kang Mas Jodipati rawuh neng Madukara. Wis menyanga bali tekan Madukara ora bareng karo rawuhing Kakang Mas Werkudara tak cocok palu ndasmu ngoten niku. Napa mboten tratapan kula
dikongkon kok ameng-ameng nyawa aja piye. Ning arep kaya ngapa Ndara Janaka menika bos kula, juragan kula ya tetep manut. Mula sowan kula wonten negari Ngamarta menika entuk ora entuk kula ajeng mboyong Ndara Werkudara. Ngoten mawon atur kula menawi wonten lepat atur diagung pangaksami nyuwun pangapunten ing sak kalangkung kathah. Petruk dalem sira ngerti apa ora? Lho, mboten. Kon ngerti napa wong ora ana apa-apa kok sira ngerti apa ora? Bapa Durna rawuh ana ing negara Ngamarta uga mbutuhake Werkudara. Lho. Penemban Durna. Iya, Petruk. Kangge napa? Jarene dadi srana temanten lanang saka Ngastina, Lesmana Mandra Kumara dhaup karo Karnawati. Wo, lah iki masalah iki. Waduh, kasos. Napa Begawan Durna pun ngendika iki mau lagi wae paring pangandikan. Lah sakmenika ngaten kemawon, sakmenika ngaten kemawon. Nuwun sewu lho. Mboten kula menika badhe napa jenenge gawe urup-urup mboten. Ning nuwun sewu, putrane Ndara Janaka menika sinten? Ndara Bratalaras. Jarene nek anak Pandhawa niku anak Ndara Werkudara niku ya anake Pandhawa, anake Ndara Janaka niku ya anake Pandhawa 5, putrane Sinuwun Prabu Darmakusuma niku ya putrane Pandhawa 5. Ateges Ndara Bratalaras menika putranipun Pandhawa 5 cacahe. Ngoten. Lah nek Ndara Janaka mbutuhke kakangne dhewe, kakangne kenyer-kenyer tunggal Yayah Rina Ndara Werkudara kok ora kasembadan ming butuh ngrabekke anake lanang ning makne gedhe malah nglabuhi wong kana-kana menika tegesipun saru. Nek ngono sing disebut Pandhawa niku antiga sak petarangan menika mboten wonten nyatanipun. Pandhawa menika mati 5 mukti 5 ya ora ana nyatane. Buktine anake dhewe arep rabi kok malah merlokke wong kana-kana. Niku nuwun sewu lho, nuwun sewu. Mboten kula ajeng bari urup-urup babar pisan mboten. Namung ngengetaken jer panjenengan menika arepa piyai luhur ning ya menungsa lumrah kedunungan nina lali salah apes lan mati. Mula nek nganti lali kula sing ngelingake, nek nganti apes kula sing kudu iso tetulung kalih para pepundhen kula Pandhawa. Mengkono Petruk nggih. Mula monggo kula aturi menggalih. Sing buta niku dudu sapa-sapa, sing buta niku Ndara Janaka. Ndara Janaka kuwi sapa? Panengahing Pandhawa Satriya Madukara. Niku rayine Ndara Werkudara. Nek Ndara Werkudara abot karo wong Astina, ha nggih sampun. Mengke nek enten dukane Ndara Janaka, kula ora melu-melu. Nek ming duka wae ora apa-apa. Nek nganti Ndara Janaka wiwit dina iki aku metu saka Pandhawa. Pripun? Ayo. Sinten sing ajeng dadi kiper? Ndara Janaka medal saking para Pandhawa. Menika ketatipun penggalih ingkang langkung mermati sampun ngantos grusah-grusu. Nuwun sewu, Ger, nuwun sewu. Mboten nama kula badhe nyenculani rembakipun Petruk menika babar pisan mboten. Namung nuwun sewu lho. Pranatan pundi kemawon wonten ing praja pundi kemawon menika ingkang rumiyin dipun rumiyenaken, ingkang kantun dipun kantonaken. Kedah adil lho, Ger. Sawanipun ingkang Bapak langkung rumiyin tinbaripun Petruk Kantong Bolong. Mangkriyen, mangkriyen. Mboten nama kula ajeng munggel pun Begawan Durna mboten, namung nuwun sewu. Nadyan kula kantun, ning nuwun sewu kula aturi mawas kula niku sapa? Kula niku Petruk. Kula niku pendak Senen karo Kemis niku sing nyapu Datulaya Ngamarta, sing ngepel papan rigi. Kula niku abdi Ngamarta. Terus sing dadi arep dadi manten niku Ndara Bratalaras, niku anake Pandhawa. Ngoten. Napa ya arep dikerekke? Apa arep digawe ora iso Sida Rabi? Napa ya mentala ming perkara teka dhisik karo teka keri panjenengan mentara karo putra panjenengan piyambak Ndara Bratalaras. Nuwun sewu lho, Ger. Tembung sama beda dana denda menika dalu mampah. Panjenengan sampun kados mekaten menika. Nuwun sewu, nuwun sewu. Saniki nek panjenengan nglabuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku terus entuke napa? Kula tak takon karo sampean. Nggih ta? Wong salwangsul Pandhawa niku digawe cintraka karo Kurawa. Bola-bali Pandhawa niku dikrenapatine karo Kurawa. Ning nek Kurawa butuh apa-apa, ngrerepa, ngapik-apik, nyanak-nyanak. Butuhke Ndara Werkudara, tekan kene ya nyanak-nyanak. Mengke ra urung nek pas sengit, pas gething niku ngangkah patine para Pandhawa. Nuwun sewu.
Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe cintrakaning Pandhawa. Nggih. Panjenengan badhe mbelani wong sing seneng gawe kapitunaning para Pandhawa. Nuwun sewu lho niku kula mengelingke lho mboten ajeng pripun-pripun kula mengelingke, ngoten. Tur malih panjenengan Labuhi Ndara Bratalaras pikantuk Dewi Karnamati menika wis cocok, sing lanang bagus, sing wedok ayu. Ngoten. Ning nek sampeyan Labuhi Ndara Lesmana Mandra Kumara niku padha karo sampeyan nyengsarake uripe manten wedok merga rabi wong pekok. Oh, ngoten mawon. Mboten sakake. Lek kula matur niku dienggo ukuran kemawon. Kula ora arep piye-piye kok. Ukurane ngoten kemawon. Ora perkara dhisik karo keri niku mboten perkara dhisik karo keri. Ning perkara ukurane panjenengan ajeng mentala nyengsarake putrane Ndara Karna. Nggih. Ya bener putra Nalendra sing arep gumanti Nalendra ing Ngastina sesuk nek sida. Ayo. Nek Lesmana durung kelakon dadi ratu wis perang Bratayuda. Kurawa mati kabeh, Lesmana mati. Aja sing dadi ratu. Nggih ta? Mila kedatipun penggalih kanthi ingkang sak sae-saenipun, ngoten. Kedatipun penggalih ingkang sak sae-saenipun sampun ngantos panjenengan luput mangke menawi lepat panjenengan getun piyambak. Nuwun sewu, Ger. Nuwun sewu. Menawa dipun ilani kula sambek rembak kalian Petruk. Rembakipun Petruk ingkang pungkasan menika sajaipun dudul manah kula. Bapak Durna kula aturi sabar sawetawis. Kula tiyang sepuh, Ger. Kula tiyang sepuh. Kula mboten badhe menapa-menapa. Namung nglempengaken dhateng ucapipun Petruk ingkang sajaipun ngias dhateng putra Ngastina inggih menika wayah kula Lesmana Mandra Kumara. Kula sumanggaaken Petruk. Nun. Kok sik perkara rembugan golek boyong Werkudara, lah kok dadi kowe ngelek-elek kalau putu kula Lesmana Mandra Kumara. Kuwi niatmu kepiye? Kowe kena kepengin boyong Werkudara. Neng ya rembugan sing apik-apik, ora dadak ngelek-elek karo Lesmana Mandra Kumara. Nuwun sewu, ora perkara ngelek-elek, ning nyata apa ora? Lho, ha iya. Nek ora usah diomongke nang sapa-sapa. Kabeh iso ngerti nek putra Ngastina ki pancen kurang ganep. Nek ora usah dibiyawarake nang ngarepe piyai akeh kaya ngene iki. Perkara dibiyawarake apa ora niku nuwun sewu. Niki cara kula supaya iso mboyong Ndara Werkudara. Mergo nek kula iso mboyong Ndara Werkudara, niki kula tekan negara Madukara, Kasatyan Madukara kula dipateni karo Ndara Janaka. Kula ya iman karo nyawamu. Nek perkara dipanteni mbok ya kowe iki mati ya wae ora apa-apa, Petruk. Ora apa-apa. Wong kowe iki urip ya ketingsang-tingsang. Urip kedungsang-dungsang, urip ya gendandapan. Utang rono, nutup rono, utang rono, gali lubang tutup lubang. Nek aku menawa tak tutup terus. Lho, ngono lho, kowe kudune mikir, aja sapenake dhewe. Kula mboten kok sapenake dhewe, ning kabeh niku rak nganggo dirembuk, ngoten lho. Niku rasa nyalahke karo Petruk, awi to, do pinter-pinteran glembuk Ndara Puntadewa supaya iso mborong Ndara Werkudara. Lho, ning kowe ngluput ngono kowe ngece karo anak Ngastina. Kula ora ngece, niat kula niku mboten ngece. Nek ngaturke apa anane, kuwi tegese kowe kleru. Wong apik-apikan padha golek rembugan sing apik-apik kok kowe ngece karo anak Ngastina ku tegese kowe kleru. Mboten kleru, wong tumrap kula mboten kleru. Kaya ngono kok kleru. Kowe iki pancen kaya to. Hei! Selera. Gerangan cerewet. Tuduna. Wonten dawuh. Niki teng pundi? Niki teng Pasewakan. Niki teng Datulaya. Niki nganggo tatanan, ora ning pasar. Ora ning terminal sampeyan dhewe. Syukur. Syukur. Senengane sampean marahi kok. Lah aku ora marahi kok, kowe sing marahi kok. Sampeyan kuwi lho, Aku ki menggenake, perkara ki ora jana nyenggol karo anak Ngastina. Anak Ngastina ki anak ratu dinekke wong pekok. lho kula ora ngonekke wong pekok, ora ngonekke wong pekok ming nyatane kok. Nyatane ya ben rasa dadak cerewet kowe ki apa? Wong nyatane kaya ngono kan. Lah sampeyan iso omong sih sak penake dhewe. Lho kowe iki cerewet. Bela. Petruk iso leren ora? Saged. Tudul iso leren ora? Saged. Wah, kudu dibalen gak seret ning jowo kabeh. Kuwi ngapa tanganmu ngapa ngono? Tanganmu ngapa ngono? Kowe ngapa tanganmu ngono iki ngapa tanganmu? Aku remen dhewe kok. Kuwi jenenge ngece karo aku. Tanganmu ning ngarepe raiku ya, Petruk. Lho, kula ora sengaja ping ngono ning ngarepe raimu. Kowe iki jenenge ngece karo Begawan Durna. Bawa Durna. Mboten dawuh. Sampeyan iso leren mboten? Lho, kula niku wis leren. Lho, sampeyan senengane kaya kok. Dikandani ora gugu. Lho, kula niku gugu, Ger. Kula niku gugu. Sing sampeyan ngomong wae. Kula niku mboten ngomong wae. Kula niku nyatane pun ngandani apa karo Petruk. Sampeyan nek kandhani ngayal. Hei! Soleren ora?
Petruk setan. Oh iya Dik lali aku. Mungsuh kok Petruk. Ya mesti ketikel-tikel ya Petruk. Hei, us. Sapa-sapa digetak-getak rumasane ra. Aku ki Ratu Ndarawati di hei. Hei. Petruk edan tenan. Petruk edan. Sapa-sapa digetak aku barang digetak. Sampeyan yo rewel wae kok. Iso dong meneng ora? Durna iso meneng ora? Isa Petruk, isa. Sinuwun mandura iso kentel ora? Iso. Lah. Kandhani ngeyel. Iki nggon pasamuan. Nggon pasimakan ora sampeyan ae dhewe. Diapure. Seneng aku. Ponokawan wonten dawuh Bapa Durna. Wonten dawuh, Ger. Mangke kula ingkang badhe andangu dhateng Werkudara saenipun Petruk kalian Bapa Durna nengga wonten ing Jawi. Ngentosi menapa ing dipun aturaken kadang kula ing Jodipati. Bapa Penembanten. Oh inggih ngestaken dawuh. Nah ngaten kula paring kula nyemat madhal pasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Kepareng kula madhal pasilan sinuwun sing ngatos-atos kula Prabu. Perkawis menika kula kinten namung Werkudara ingkang saged ngrampungi perkawis. Inggih. Mila sedaya menika dipun pasrahaken dhateng kadang kula panenggak ing Jodipati. Werkudara. Nggih. Miturut Dimas Werkudara sapa ingkang bakal mbok bantu supaya kelakon rabi? Apa manten saka Madukara, apa manten saka Ngastina? Yo. Yen kowe dangu karo aku, Blokasuta wae. Ora bakal ndak tutup-tutupi. Aku luwih seneng bantu manten saka Ngastina. Lho, Kose Werkudara Jaedan. Iki mengko kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Kowe ngerti watake adimu lanang Madukara. Yen to nganti Werkudara iki kok bantu karo manten Ngastina. Coba aku tak takon karo kowe. Dasarmu apa? Dasarku Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Lho. Janaka ora iso ngluhurke derajate mbarep. Tegese kongkonan batur. Apa Madukara kuwi ora ana piyayi sing iso ngluhurke mbarep kakangku. Sing angka loro. Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep utusan karo Begawan Durna. Begawan Durna kuwi ora pendhita cepethe, ora pendhita loro saudon telu saurupan, ning pendhita kondhang kawenang-wenang. Mula tak anggap Duryudana luwih ngluhurke derajate mbarep tinimbang Janaka. Kosek ta Werkudara. Lah yen si adi budal marang negara Ngastina, iki mengko adimu lanang kepiye? Aku ora ngerti. Perkara Janaka mbuh aku ora weruh. Ning sing wigati niatku ming jaga lan ngreksa marang derajate mbarep gandeng luwih diluhurke wong Ngastina tinimbangane wong Madukara. Mula aku melu karo wong Ngastina. Ngono Werkudara? Ya wis to yen pancen kaya mengkono, pun Kakang mung kari manut. Kresna, terus sak banjure iki piye? Mengko nek nganti Janaka nesu Koko Prabu, kula kaliyan Madukara Kanjeng Koko Prabu enggal-enggal tedhak wonten negari utawi kasatyan Madukara. Ngerepa dhateng kadang kula Madukara. Oh ngono. Inggih. Ya, aku mingkari manut. Yayi, kula nyuwun pamit. Bidal dinten sak mangke lumarep wonten kasatyan Madukara, tetinju dhateng kadang kula. Kula sumanggaken. Nggih, Yayi. Kula nyuwun pamit bidal dhateng Madukara tetinju dhateng kawontenanipun kadang kula Madukara. Kula sumanggaken Koko Prabu. Sumangga ngenipun badhe ngrangkani dhateng penggalipun kadang kula Madukara. Nggih, nyuwun tambah pangestu. Inggih Koko Prabu, mugi ngatos-atos samudayanipun pinanggiya sae. Ingkang kula ajab namung mekaten. Werkudara. Nggih. Gandeng Si Adi wis nemtokake yen ana bobol boroting lelakon Si Adi ingkang nanggung. Ya, aku sagu nanggung jagung bakarane mbarep kakangku. Iya Dimas. Nek kula sedewa, kula wonten timbalan. Iya kula wonten timbalan Koko Prabu. Budalna kang padha sibengsun kundur ngedaton kawula ana ngestaken dawuh kaya wis ora ana dawuh maneh Yayi Nakula Sadewa. Purna gatining pananggilan sanul sasukundur ngedaton jeluk saking gambar kencana kinapit gambaran gading kadheraken sangganing Pramban Ceti manggung ketanggung Jaka paloro-loro ing sami ngampil patraning Prabun
Gawe setengah saking Mandrawa tindak nyosri Naranata. Lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane. Om Kakang Durna, pripun kabare sampeyan mlebet wonten negari Ngamarta nyuwun ngampil Raden Werkudara supados kinarya pepanggil pinanganten saking negari Ngastina. Wah, pripun? Bapak Durna ingkang putra Banjar Jungut pun Dursasana Cemadung Dawa pripun kok mboten bareng kalih Werkudara adi kula? Bapak Penembahan Nadyan Kartomarma Cemadung Dawa. Rama kula ingkang putra pun Swatama Cemadung Dawa. Dek Pate, pripun? Niki wau kula pun wis kebacut sarta wis kelakon sowan wonten negari Ngamarta. Nggih, kula wis ngerti. Napa sing dadi kebutuhane anak Prabu Duryudana wis kula aturke sampun anak Prabu Puntadewa. Lan nalika semanten kula kadhawuhan supados jawab piyambak kaliyan pun Werkudara. Durung nganti kula nanting kali anak kula Werkudara dumadakan. Sawane Petruk Kantong Bolong diutus kali Janaka. Jebul Janaka niku ya arep nabeke karo anake lanang ya kuwi si Bratalaras. Sing patutan kalih Dewi Larasati. Oh nggih kula pun ngerti. Atur Petruk ngandhake yen wis kencan semayan wis dadi mingkari ijape. Ning dumadakan ana Nawala sing tumibane Kasatyan Madukara ngandhake yen tetemanten putri kudu dicukur. Cukur rambut kisor velem. Kesek ta. Nek omong niku mbok sing apik. Kudu dicukur nganggo kuku Pancanaka. Oh, lah nganti keker antaraning kula kalih Petruk. Padha diya diniya rembuke, padha silih kungkih genti kalindih. Nggih, Kakang Durna. Nalika semanten anak Prabu Puntadewa paring dawuh kaliyan kula, Bapak Penembahan lan kowe Petruk ngentenono ning jabaning negara Ngamarta. Mengko aku tasik nanting karo Werkudara. Ngaten menika, Dik. Tumuli kula medal Jawi. Lah, napa to sababe kula nglumpukke para Sata Kurawa? Niki kula duwe penemu. Penemu sampeyan napa? Nek Petruk isih teng negara Ngamarta, tangelamun kula kalih sampeyan padha iso kelakon mboyong Werkudara. Mula Petruk dundurke. Petruk dundurke tegese Petruk nek ora gelem bali nang Kasatyan Madukara, dibondo tangane dikrincong sikile. Petruk dadi bongkokan leboke Pakunjaran. Nek Petruk leboke Pakunjaran, Werkudara mesti tekan negara Ngastina. Niku yakin. Bola-bokin. Nggih. Terus sing dikon ndhawuhi ngundurke Petruk, Kurawa. Dursasana Kartomarma. Kabeh kemawon ngeroyok Petruk Kantong Bolong. Dur, nun. Kowe mau ngarep lemu omongan karo guyang-guyu kok saiki bareng kok nyekel Petruk kok anteng. Piye kok hai. Gilun papunten, Man. Bapak Durna niku nek dawuh mung sak kepenake wudeli dhewe. Petruk cekel bondo tangane lebokke Pakunjaran. Terus sampean paring dawuh sing dikon nyekel Petruk sapa? Bapak Durna dawuh Kurawa. Mak prepet mripat kula. Lha kok mak prepet ngapa? Apa rung madang apa piye? Kancane wis pindho kok kowe urung. Mboten perkara niku ning sapa sing ajeng wani karo Petruk? Petruk niku anak Semar. Petruk niku ndugal kewarisan, Petruk niku arep batur ning Digdaya. Alon-alon lenggo dasare ya pas watuk, Mas. Nyuwun pangapunten. Lho. Idu kok sak karepe dhewe. Nggih. Pun sampean kula takoni. Dek kapan? Teng pundi dadine nek Kurawa gelut karo Petruk kok menang? Niku dek kapan kula tak takon. Lakon napa kemawon Kurawa kocar kacir. Ora ana sing menang karo Petruk. Lah sonane saniki dibaleni. Lha jenenge kurang gawean to, Mas. Senengane rak wong kurang gawean ajeng musuh Petruk sing gumenang apa? Dursasana. Wonten dawuh. Kowe ngeyel karo aku ya? Kowe arep ngeyel karo Begawan Durna. Ngelmu guna kasantikan Jaya Kawijayan, tosing balung kleting kulit, tapaking kontol nglayang. Dinapa mendat jero mentet rumbak bangku sing putung.
Sapa sing menehi? Sing menehi Begawan Durna. Kowe abeh Jaya Kawijayan supaya kowe iki wani perang, kowe iki wani gelut ora kok jiring getih wedi mati kaya ngono. Nggih. Ora gageh. Nek kowe wani nyekel Petruk ora apa-apa. Ning kabeh aji Jaya Kawijayan sing tak paring karo kowe, tak jaluk kali. Ayo. Ora mung Jaya Kawijayan. Ilmu sulapan tak jaluk kali. Nggih. Saga ora? Nggih, sagah. Oh, terus ngancam. Wis durung raketang dituruti dilegani Kakang Durna wose Kurawa adi-adimu diketapke. Ngendi ketok Petruk kanthong bolong cekel ya dur nek isa dene ora ya wis mangsa borong pasrahno Kakang Durna. Nggih. Ya udah menyang alon-alon rasa dadak ngrekoso. Ndara Kartomarma, ya Petruk. Kok ngandhek lek kula mlampah? Petruk, Nun. Aku diutus karo Bapa Penemban Durna. Nggih, keparengipun. Kowe gelem bali apa ora? Wangsul kula sareng kali Ndara Werkudara. Merga kula diutus dening Ndara Janaka supaya mboyong ngaturi rawuhipun pepundhen kula Ndara Jodipati. Lah kok kula ken bali niku pripun nek kula wangsul mboten bareng kali Ndara Werkudara tenan dukane karo Ndara Janaka. Gedhe-gedhene diusir karo Ndara Janaka, gedhene meneh kula dipateni karo Ndara Janaka. Mula tinimbang kula bali mengke ping dadi bathang atang-atang ora ana gunane. Napa mawon sing dumadi teng negara Ngamarta niki ajeng kula lakoni. Yen ngono klebu wani karo Prasata Kurawa. Lho, kula mboten nantang. Kula mboten wani karo Prasata Kurawa. Kok sampeyan ngendika kaya ngono? Mergo Bapa Durna dawuh karo aku, dawuhe Penemban Durna. Kowe nek ora gelem bali bakal dibondo tanganmu dikerincung sikilmu. Leboke pakunjaran. Bakal dipateni dening Prasata Kurawa. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinepe netra kocak ngundarandir aku wis apal karo gedhoane Begawan Durna. Durna iki nyuwara seru ning negara Ngamarta nganti nantang karo Petruk, nganti unek-unek karo Petruk iki nek ora nggawa Kurawa tangeh lamun. Kae iki nek mengijen iki jireh. Ning gandeng gawa Sata Kurawa ketok sane gedhoane Begawan Durna. Bersaing mendapatkan Ndara Werkudara kok dadi kaya ngono carane. Kok ngetapke Wadyabala ken mrawasa karo Petruk. Ayo, Mas aja mengijen. Kerubutan sak Wadyabalamu. Ndara Dursasana, Ndara Surtayu, Ndara Durgempa, Dursasena, dur-dur kabeh kon ngeroyok kula. Cicit kabeh kon ngeroyok kula. Ora bakal tak tinggal loncat wani karo Kartomarma. Sing tak wedeni apamu? Ora minggat karo aku tebak danamu ning marganing patimu. Biyen kalah, saiki arep nyoba meneh. Nek kalah aja kewirangan. Lho, kapan aku kalah karo kowe? Lho, wayangan bendina kok ora krasa. Winginane kowe kalah, winginane meneh kowe kalah. Heeh ta? Kok isih arep mungsuh karo Petruk? Ora buraban suaramu, pecah siramu. Kene, maju Kartomarma. Semangkean para setan
minggat. Pinterin ora anoman, ayo mati. Ayo, amuk selamatkan jembratan bagian bocah. Ayo iki, pajake nyepelekke. Terima kasih. Sami-sami iki lurah. Kowe nang ndi? Kula nenggo wonten Jawi. Tak goleki cingak-cinguk kok ora ana. Kartomarma marani aku, ha kowe ora ana, apa boleh buat? Inggih. Tak lawan. Ning kono ya jirek nggawa tumbak. Wah, untung ora keserempet. Panjenengan bengak-bengok wau kula mireng, tumuli kula medal saking wana. Oh nang alas to kowe? Inggih. Masih ketemu kethek wedok? Mboten. Kok suwi? Mboten iki lurah menawa sampun tuwa. Aso, ayo. Kena keramas. Wis. Mboten wonten menapa-menapa kok kon keramas. Terus hubungan ayo kethek omongane hubungan ora. Man, wonten dawuh. Aku karo Begawan Durna dikrenah patiku. Merga Durna ya butuhake Ndara Werkudara rawuh nang negara Ngastina. Kurawa dampyak kula sapunani kula. Wah, mulane Petruk gembelo sirahe gleleng pacake. Nggawa Anoman, ayo Swatama. Kowe mung kewan, kowe anak kewan. Wah, setan. Ayo. Kaya apa aku sing tekaning pati jebol diadamu, eh? Arep nendi? Aku mung mlayu-mlayu kok, Tru. Aku mung golek kelingat. Wis ora iso wong mau sumbare ketok saka kadohan kok mundur. Barang ketemu aku kok njur mlayu klepat. Aku gak nemu kowe gak aku. Aku gak nemu kowe. Balik sik, kok keprok watu ndasmu modar kowe. Ngene iki tegese satriya mungsuh satriya. Kowe batul, lah ora usah nganggo batul-batul. Neng kene ditemtokke wis wani maju Petruk Pandara Durmagati sing modar. Ngono kuwi nek perang. Iya, oke. Tantanganmu kaya ngono, lu jual, gue beli.
Nang kene ditemtokke sapa sing modal? Jelas aku. Ku jenenge wong pesimis. Sapa sing pipis? Lho. Pesimis. Ah, selalu lucan pokoke aku. Kowe apa aku sing tekani mati? Ayo jajal. Kowe sik apa aku sik sing ngantem? Manut. Aku ya kena, kowe ya silahkan. Nyo. Lho. Kuwi lan disiki dagel aku iki. Tak omongi to. Piye Sing ngenekke sik iki aku. kowe kecuan kok nyo. Dulma Gati aja dipandang sebelah matanya. Tiba tanganmu ning cilahe Dulma Gati, aku nggletak megulu karo kowe selawe taun. Nyo. Siap. Siap. Piye kuwi? Wong nantang kok nggletak sik. Durma Gati. Wedan ora nyono nek antemanmu kaya ngono, Deluk. Ora nyono nek tanganmu jak iki antep. Terus Wis stop semene wae. piye to kuwi? Wong rung sida kok wis Lalang. Aku lawani aku, Deluk. wis ngantem separo kok. Tak dudune kok. Dah aku pokoke moh. Wis penake ya, Deluk. Iki kula ni ngejak pra. Ola wis. Durna kepengin ngrangket kula. Oh, wis ora cah dilangket kok dina wis ora cah gagas Durna. Iki mengesake Durna kongkon karo Kulawa. Perkara kecekel para ora wis ora masalah. Wis ya. Nggih. Lolo antemamu. Nggih. Bajiku lho. Tak kira nek aku kuat blus ngono plepet bluk. Bolola kuat aku. Kurawa sing nyenengke kok Minggara Durma Gati. Jujur apa-apa dikandhake sak nyatane. Kok kaya ora weruh le gelut. Kanjur ngerti iki mundur. Sampeyan ora ngematke kok, Man. Petruk ketemu kula ajeng mlayu candak Petruk. Ana ndi? Ndara Durma Gati arep mlayu, lacah mlayu. Sampeyan satriya kula batul, ya gelut. Kula sebagai satriya kan izin. Nek nganti kula DC Petruk nek nganti gawe pamflet. Durma Gati kalah. Durma Gati lari. Kula izin, mula ya terus kula atungke cilak kula. Nyos lho, kowe apa aku sing tekaning pati. Sirahmu tok atungke. Kula atungke cilakku. Tak atungke tung ngoten niku. Petruk bles Ngantem cilah kula. Ora apa-apa, sing kandha copo. ayo mbok menawa ora apa-apa Gledak, Man. Semaput 30 detik. Mati culi. Mati culi. Mati suri. Mati culi. Kowe bales. Man, Ngapa? mangane kula bales. Terus mengke dadi pelang sing gegel-gegelan. Kulang-kulang bojane kula bonyok-bonyok, aulung kula mengakui kemenangan Petruk. Terus kula bali. Ora bales, mboten. Mbangane gegel. Lalu wong tak stop semanten mawon kula bali, mbangane kula ajul. Nek cara aku isin. Nek kula kok biasa. Ora isin. Alah izin. Lho niku kulino kicinan kok, Man. Kok kon izin? Alah macuk. Sampeyan mang jajar nek mboten pitados. Cilah sampeyan mang ngatungke Petruk. Asli Man, cegel. Kaya digeblol banyu anyep. Nek cilahmu iso pecah, Man. Mbok yakin dacung bles ngono. Piul. Cengkuni gugul. Karo makne cilik kok malah ngunek-unekke sak pinake dhewe. Waduh. Kaget aku. Man. Sampeyan teng pundi? Nang kene iki lho.
Kok tangane ngarep wis keder. Seselak kepengin perang. Waduh. Seselak kepengin jotosi ndendase Petruk. Welah. Ayo le tancep wis kaya Senopati Linuweh. Heeh. Tutul Kartomarma kalah. Heeh. Tutur Mogati mundur diantem Petruk ora wani bales keparat. Petruk ora gelem bali. Konangan Citraksi kelon lakon Mamaman cangkemmu meneng sik man. kowe iki tak genahke Karep kula mboten tak dangdut. lha apa Sigar sirahmu saka tetangane. Haryo Citraksi asu susu Suramrata jaya dinemeja Jayamata Jayamrata ketemu Citraksi kelakon titi tinju ngarepan ngakerat man sampeyan ampun cerewet to kuku kula kleru terus iya wis tak ora melu omong aku ki niate genahke kok malah kleru PPO Petro tata tendang lho sampeyan ampun neruske omongan kula oh ngawur mlaku ora nabrak pripun kersane Wedian kowe wani karo Sasata Kurawa kowe keparep iki sapa Ndara Citraksi iki anggota Kurawa nggih sampe mriki ajeng napa nyekel kowe tak bondo tanganmu tak kring nuwun krincung sikilmu tak lebokke separo lho pakunjaran ora mati dening aku derajat apa sik sareh oke sareh iya lenggah sik arep perang kok malah tenguk-tenguk dirembuk sing apik-apik nek iso dirembuk ora luwih apik to betul lenggah oke sampean tau ngerti ana Citraksi menang karo Petruk tau ngerti durung nek tau ngerti lemayang sapa tanggapane pira sing digawe wuh apa nggone nendi ning Petruk ngalahke Dursasana bola-bali Petruk ngalahke Kartomarma bola-bali Petruk ngalahke Durmagati bola-bali Petruk ngalahke Satama bola-bali kerep terus kok kowe kerep saiki ngene kowe gelem isih metu saben bengi apa ora laris le Citraksi lha yo kuwi lha nek ora laris le Citraksi iki arep mangan apa nek gelem supaya dipercaya masyarakat kowe mulya aja mungsuh Petruk nek kowe iso nyekel Petruk sing cilaka ora mung awake dhewe ning dalange digobloke karo masyarakat wow iya ya ayo engko ndak ora dipercaya masyarakat ora dundang masyarakat malah ngrekoso awak dhewe ora iso berkesenian betul lha terus sapike mundur wae lapor karo Sengguni nek wis perang kalah
ngono ya? Mundur kono. Nenek. Sengkuni ora percaya. Ae patih senengane ora percaya. Kon mbukteke tekan kene kon jajal karo Petruk. Mau tak ajari. Oh. Oke. Nenek ngono aku tata. Petruk melu-melu sengkuni kowe aja kaya ngono kowe. Tata bali mulai wae ya, Tru. Ya, mang mulai mawon. Mbangane mengke sampean ora dipercaya. Wah, lah kae piye Petruk kale nglakokke wayang kok Citraksi kok menang karo Petruk ki cara ngendi kae? Model piye kae? Malah elek. Oke, aku tata. Tak bali lho. Jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara Weladala. Iki ora panglik ra. Kadangku Dimas Werkudara. Karno kakangku iya. Padha rarja sak pratamu Dimas. Nir ing sambikala tansah pinayungan kawidanten. Iya. Aku ngaturke simbah katur ngersaning Karna kakangku. Tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana. Tak gegem. Tak remet-remet. Terus ora guyon. Aku kira iso omong gedhe. Nek kunangan karepmu lho. Iki Brata Laras. None nggih, Us. Kudu kowe. Brata Laras kasinggihan Wa Prabu Weladala jagat Dewa Bathara Karnawati wonten maring adawuh. Apa pengin dadi pepinginanmu mus kelakon. Nyatane dudu manten saka negara Gustina ingkang bisa ngaturake kadang Kunjadipati ing kagungan kuku Pancanaka. Ning Brata Laras ing bisa ngaturake ngrawuhake kadangku ing Jodipati. Rak ya ngono to Werkudara? Iya pancen bener kaya mengko. Dimas, gandeng Siadi ingkang wis minangka dadi sasran temanten saka negara utawa kasatriyan Madukara. Mula pun Kakang ora bakal mblenjani, anakku ya ora bakal mblenjani kelawan apa sing wis diucapake. Iya. Mula wektu dina iki ya mung Brata Laras ingkang keduga lan bisa mengko garwa Kranat Majaku Karnawati Werkudara. Wah. Iya. Karna kakangku, aku nedha sakonco. Nedha nrimo marang Karna kakangku. Werkudara pancen ulah suaramu kaya ngono kuwi. Wah, lagi watuk. Ora ngono to. Iya, pancen lho aku pilek. Iya Dimas iya. Ya wis ora dadi ngopo. Wis saiki ngene. Gandeng Brata Laras kang bisa ngaturake sarta ngrawuhake kadang Kunjadipati. Brata Laras anakku wis ana ing purbawasisaning Brata Laras. Mbakyumu Karnawati wengkunen minangka garwa. Werkudara, piye? Ayo semeneneng sajroning negara Nyawa nggo dhisik Dimas. Wah, iya kestake dawuh. Oh Premban Durna. Oh iya putuku Ger Karnawati. Aku sing teka. Menapa badhe ngruda peksa kaliyan kula supados dhaup kaliyan Raden Lesmana? Ora. Pancen tak delok kowe iki dudu pesthi jodhone Lesmana. Ning ngene ya putuku Cahayu. Kowe jawab karo Brata Laras kuwi seneng atimu, bungah rasamu, heeh. Inggih. Ya mung pitungan dhisik. Apa kira-kira uripmu kuwi bakal mulya? Kowe ngerti pancen Brata Laras kuwi anake Janaka. Ning kowe ora ngerti to sapa mbokne Brata Laras? Kuwi si Larasati. Larasati iki anake Demang Sagopa tegese Brata Laras kan najan anak satriya ning kae iki duwe darah putra Demang tegese kae ora bakal kenggonan mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda. Coba tak pikirin. Wong wadon iki sing digoleki apa?
Wong wadon sing digoleki wong lanang sing iso nyukupi marang kebutuhan lahir lan batine. Kebutuhane batin cukup nanging kowe butuh apa-apa, Brataras ora bakal iso nukokke apa-apa karo kowe. Ora bakal iso menehi apa-apa karo kowe. Apa kuwi bakal uripmu seneng selawase urip, apa uripmu bakal rumangsa mulya selawase urip. Kanawati petungan. Kae bagus. Brataras ki bagus. Ning apa kowe iki arep mangan baguse Brataras? Nek menehi apa-apa karo kowe ora bakal iso kelakon. Ora nyaket kelawan pun Kakang Yayi Karnawati. Wiwit dina iki ora usah caket-caketan kelawan aku. Kena ngapa ucapmu kaya mengkono? Ya merga aku wis krasa yen to kowe ora bakal bisa muktekake uripku. Wong wadon ngendi sing ora kepengin mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha. Ya bener kowe kuwi anak satriya nanging ibumu mung turas Demang. Tegese kowe sawijining satriya sing ora bakal kuat kedunungan derajat pangkat. Yen kowe ora duwe dunung derajat pangkat, banjur nganggo apa kowe bakal iso muktekke uripe Karnawati Bratalaras? Sing tak jangka jebul kleru, sing tak gayuh jebul kleru. Aku moh dipek wong lanang sing mung turas Demang sing tak gayuh. Ya kuwi Nalendra Muda ing kebek Gandrana picis bondo donya ora kurang Bratalaras. Kakang Bu, tembung mulandhep ngungkuli Bajralungit kaya rinajak sigar dadi swalang-walang atine Bratalaras. Jebul petungamu tresna kuwi nganggo bondo ora nganggo ati. Kakang Mbok, ayo neng kene padha dibuktekake antaraning ati lan bondo mau menang endi. Yen Kakang Mbok isih ngawula marang bondo donya lan ora iso nampa Bratalaras, bakal tak buktekke tresnane Bratalaras nganti tekan sak patiku. Kakang Mbok Karnawati. Sapa iki? Nalendra ing Pagralun Prabu Lembuana. Nalendra Yaksa Prabu Lembuana. Ya. Ngopo tekan kene? Goleki Prabu Karna. Sebabe mateni wong tuaku Prabu Karna Mandra aku arep ngudi tuwuh males lara wirang sedane wong tuaku. Kowe aja ngrasani bapakku. Lho. Kok bapakmu piye? Prabu Karna kuwi wong tuaku, anake Prabu Karna aranku Wisanggeni. Kowe Wisanggeni ya. Ora usah ngrasani kalau sedane wong tuaku ya. Anake lanang wae singkirna. Wah. Glak-glak limpamu. Wani karo aku sing tak wedeni apamu. Ora minggat saka arep aku tak sepatani lempoh. Otot bebayumu ora duwe kekuatan. Aduh mati aku. Wah! Aduh. Awak ora iso diobahke. Selawase urip ngono kuwi. Aduh mati aku Raden. Kowe pengen mari apa ora? Ya pengen. Nek kowe pengen mari, sandhangamu ratu wenehno adikku iki atau kakangku iki. Negaramu ben dipek kakangku iki. Waduh. Piye kuwi? Nek ora gelem ben goleke tikus wirok. Terus di ben ngerong ning silite. Bang cangkemmu iki elek tenan, Bang. Ala wis samene kok ora apa-apa. Iki disetreming. Wis anggene kok ngerti setreming. Wis anggene modern ora. Entuk apa ora? Ya, entuk. Kalau Kakang sandhangane agemen kowe dadi ratu. Baguse wis anggene aku ngaturke panuwun. Ya tiba padha-padha aku mung saderma mbantu karo kakangku. Nganggo jejuluk Prabu Brontakesuma. Ya.
ngramana ning negara Ngawangga. Prabu Karna tok telukake kowe entuk triman putri Karnawati. Wis mangsa borong. Iya, njaluk pangestu ya. Iya ya, Kakang Bratalaras. Sapa iki? Nalendra Ngawangga Prabu Karna. Ana nom-noman ratu muda ngamuk. Sirmu piye? Njaluk Karnawati. Ayo, langkaana. Kuandane bapakne Karnawati. Oh, lakon tinjung akhirat. Ayo, sambato. Telung kedheping netra tak ringkes Ratu Ngawangga. Ayo piye? Iya. Prabu Brontokusuma aku teluk Karnawati dadi kukupanmu. Ah, rak ngono ora mau dadak ngopo. Tanpa pepindhan dene sak mangke kula sampun winengku dening Nalendra Muda Prabu Brontokusuma. Ya aku ya seneng mergo aku entuk bojo ingkang banget Sulistya ing warna. Inggih sinuwun. Saka seneng-senengku kelawan Karnawati sing wis dadi garwaning Prabu Brontokusuma. Apa kira-kira kowe sago nampa peparingku marang kowe? Peparing paduka menapa? Nyo, tampanana. Niat paduka menapa teka wujudipun brana picis Mas Inten Berlian semanten kathahipun panjenengan sokaken wonten ngajengan kula ora mung tok nggo cukup nyandang nanging yen perlu iki godhoken panganan yen perlu iki kukupen simpenen pitung turunan ora entek. Karnawati ayumu ayu ning ayumu ngawula bandha donya. Ayumu pancen ora ana sing nandingi ning ayumu ngawula marang derajat pangkat. Kowe ngiwakake karo bojomu si Bratalaras nganti wonge minggat saka kene sing tok arah Ratu Muda sing sugih. Saiki kowe tak pek aku Ratu Muda sing sugih blegedhu brewu seprapat jagat bandaku. Apa kira-kira kowe kon guruki bandha donya ngono apa piye? Kon guruki bandha donya nganti sak matimu apa piye Karnawati? Nadyan namung mekaten pangendika paduka nanging persasat kadi sinambring gelap lepat manah kula ajur raja nadyan kados menapa kula menika tasih nggadahi jiwa kawanitanmu wis lumer wis entek wis ora ana sing eneng ya mung jiwa nggonmu ndilat karo bandha donya nganti kowe mentala ngunekke bojomu Bratalaras kowe mentala nguman-uman kelawan bojomu merga mripatmu blereng kelawan brana picis. Ayo iki bandha semene iki tutupno ning matamu kuwi Karnawati. Kakang Bratalaras, kakang aku nyuwun pangapura, kakang aku luput. Wis malih paningalku kakang Bratalaras sampeyan ngeneng ngendi?
Aku nderek sampeyan aku moh didhaup karo Nalendra sugih iki Kakang Bratalaras. Kakang Bratalaras, aku nderek sampeyan gegaraning tresnaku amung ati ora wujud brana picis lan bondo donya. Kakang aku dosa karo sampeyan Kakang Bratalaras karna ati bojoku. Werkudara piye ngger? Lah kok dadi kowe malik tingat. Jarene sagung ngombyong manten saka negara Ngastina lah kok malah kowe saiki. Oh, sasek Kurawa ki piye? Kundur menyang Sukalima.